lagi sama Mak Sawi deh. Arep masak guys, masak ini bumbu. Arep berengkes pindang. Bumbu niki yang ini guys. Brambang, bawang, bawang putih, bawang merah, lombok, terus kemiri, iki brengkes guys. Engko terus kayak pencit. Pencit ki pelem muda loh guys. Mangga muda. Kita kayak ini bumbu dhisik. Terus di blender terus digongso terus dikai mangga Jadi wae ini kayak sing gede kayak. Wis tak brengkes ning nggon abah. Oh alah. Jadi piro kayak, Pak? Mbok tak gawen 10 pokoke torok-torok sethik lah ane wae maksudku gak torok opone no gak iwake kan gak dadi 10. Terus tak tambahi pindangku, tapi pindang gede ya gak pindang cilik. Kayak wong sok pindang cilik. Jangan toro kayak. Pentoro. Yo tak bothokne kae apa? Piro? Mbok dadi piro kabeh kan. Cek sithik luwih tak komit ben gak abang. Nang runtorone wis wis suwi yo wayu kok. Nggih tandang gawe ketisuk niki ya sampai saiki ya ora apa-apa. Obat. Nek sing mateng. Piye trae? Cek ditoto ke mengrajang iki pelan. Rajang dulu. Apa? Arep tak eseng-eseng. Tidal kok. Ya jetongko. Terus Mak Sawi bakulan nek iki. Kowe pengen mangan ya oleh. Ngidul masak ora. Oh, bumi nek ngecop nih. Paling garek ngecop. Terus ini Mak Sawi penggaweane setiap hari ya seperti ini loh guys. Pokoknya gawe pembadokan. Menteri perbadokan. Menteri percaplokan nih. Aku nak gawe enek empon-empon apa kae? Apa? Laos ki yo pegel aku, laos entek. Engkono akeh lho. Iya. Lah iki enek iki. Sithik. Ring ngarai. Apa nih? Laos e lho, tapi nak sithik-sithik enek ngono ki aku wis lega. Timbang ra enak. Kayak enek belas ngono ki kecewa, hatiku kecewa. Hari ini terus di gosok. Tak unggah dhisik terus digosok di blender. Blenderku ki yo botol. Tuku iPhone ini lho tak ngiwangi. Iya. Piye? Terus sing endro sapa saiki channelmu? Sing nyekel sapa? Ndek sapa? Sing nemu dhewe YouTube lho. Ora enek. Tak unggah. Bumbu kan Mak Sawi family kan. Gak diumbar, gak dilanjut nih. Sing nyekel gak ono. Arek Malang kok mulih jare dirabekne bae gak mbujuk dak. Arifin. Itu iya. Wong tua diblithuki. Iya. Ono jarene. Aku mulai Mak, aku arep rapi. Tiba kok gak rapi tapi nripin. Ono jare telepon aku krono ya Mak. Bae ora rini-rini. Piye toki? Iya. Wih, padha blender sing pecah gede ya tadi. Wih. Iya ya padha iki. Nggonku kan loro to, stoke gudi. Yo ngene iki gede kabeh kok didandakne Mbak Mano. Gak dijikuk, kabele iki pedhot. Anyar blas. Ilang. Ya wi Mak sing ijo wi dhuwur wi. Iki gak Mbak Tuti khusus. Ibu blender anu. Khusus nggak Mbak Tuti gak nggo perlombokan iki gak. Nggonku kan perlombokan pertuniran. Paten iki aku tak blender. Bil iki dingane mesin bumbu. Yo, darane roti kayak Putu lagi 5 ya wis lali. Yo putu lagi 5 kok. Wis. Pun. Kon. Piye oke, Mak Sawi. Aku
Ini dandanan ning ndi, Mak, Mas iki? Apa tuku Tuku dadi? dadi Piro? cuman biyen 600. Cuman biyen. Pengen aku ngono iki. Menake, Mak. Sing 250 ya enak tapi wis rusak iki awet taun rong duwe omah kok. Mosok Ora tau dandakne. sampai saiki. Iya, Iki kosatnya ya. Iya. Anakku kan Apa? Kelem kates. Ya bebekku wis lek nyeluk emak e kok. Terus dipakani. Ora tau dasteran gerang kok nek. Nyawa. Ora iso dasteran ki, megane yo mau ya blek tiba. Tak lanjut nih. Aku ya Pak Dayat biyen Pak Dayat terus Pak Dayat sing nyeteng aku sing pertama wi. Gung. Jane. Piye? Aku menang karo Pak Dayat ki jane. Anune ki dek iki pinter golek lucon. Terus mari ngono. Main di. Pondokan kono. Pondokan adoh kono ndi to kuwi jane. Andeke piro? Tol sing nganu lho. Klubuk. Tol sing anu dundunan tol lho di. Krapyak. Wong Krapyak kono. Aku nak tiktokan karo kono ndek biyen seneng digelekne lagune diuruki. Seneng aku ya men ra diisin aku. Marai. Terus saiki dadi manten dudo sih. Dudo terus entuk rawan. Nyita pondokan. Dek kan saiki ngulang. Ngulang apa? Ngulang pondokan lho. Ning kene. Krapyak. Apik dek. Ya lucu. Aku kono jadi mantan ya tak paran sama boloku. Wis suwi tapi. Apa? Tapi kelambine gak dipangan. Harus dipangan. Wis buat nang kono, dibuat nang latar pisan. Jene anune. Buat nang jaba kono lho kuwi ngono trek nang kono. Goblok nang kono. Ya goblok kere. Delon lak goblok nang kono wae mlebune nang jero kardus. Yo le, delon iki kok ngono. Yo. Apa? Kono tuh guru omah bukan pitik. Kuat. Yo banyak kok. Kayak kapur barus ya nih. Kapur barus. Anu, padahal yang bener sapot ini sore kecil ora. Ngene iki kardus. Tapi nyelang main aku kamar nek karduse mos. Lah. Lah lemari tuku meh ora iki enak lemari era bolong dibutokti. Bolong dhuwur kon memek digawe yen duwe anak lanang. Nyelong itu sik terus gawe makan pitik lho. Ya entuk. Goreng ki enak kok. Gorengan. Gorengan rayap. Gelem. Dadian. Di. Kuwi iki tak dientek nek disemprot-semprot ning buh ning kira aku karo manggu entek. 36 regane, Mas. Iya.
aku ki ben ketemu kan protes semut. Ora ya blong aku nganggo dini tak ngerti. Kelas piro? SMA. Kelas Loro. ning model pas ning ndi? SMK model pas SMK ndi? Alah biasa lho itu lho. Ya pom bensin lho. Ini kayak asam guys. Inilah asam menu ke nomor 1. Ya masukkan belum. Genine Mbak Irina to ya? Iya. Emprot-emprot ini. Dirinya ya emprot-emprot. Emprot-emprot, guys. Tinggal botok guys. Piro, Mak? Lingi yo nalonnya piro? Alah kok wolu. Ayo langsung tak. Kudune anu, Mak. Semben kan 40 po 50. Semben kan nggawa apa. Kon golekno rewang jane sampeyan sitok. Mak. Alah aku dhewe jane yang ngatasi nyandak ngono ae. Sampe mati penggaweane akeh lho aku. Ya kesel to. Gak iso ngejak langsung, gak iso ngkai langsung ini. Mas Miki sapa nek? Ya pokok sayur. Oh, mesti enak 50 lebih. Apa? Itu kok 40, 50 mesti jangan nak pakai wayu. Enggak juga ini anak sungguh bodoh lilit mergane anu suwi. Nak suwi ya lilit, nak gak suwi ya. Gak ini iki. Lah nek aku gak tahu gawe bumbu renyah-renyah rek lombok garing. Ki ya usus asli lho lomboke yo. Ji, tapi lomboke mak kok dikira lombok garing lho. Lombok iki lho, tahu to kamu tadi. Lomboke fresh iki lho. Lomboke jos. Lagi nek Aku gak apek kowe. lombok kering. Nah, abang iki gak sempurna. Heeh. Tertentu tok. Mungkin lombok asli lho. Lombok abang. Buat tampan lho. Gak ketok teh lho. Gak ketok. Aku nak blender lembut tok. Ya apa botok kok kaya anu ampas apa jenenge? Lha kambele wis nganu dhewe, Mak. Iya. Yo iki gak diambil to. Aku nggae botok ki lilit gak kaya kemahan jarak. Ganggu kambil. Heh? Ganggu kambil lho. Gak to. Yo ngene iki kae dibunggoni anu tok, gula micin. Kok wis apa bumbu tomat. Ngono kuwi napo. Gak atik. Aku gak ngene iki gak bumbu ngene iki nyelno gak ki Ajinomoto. Ganti bae. Sasa. Biasane Ajinomoto. Sasa wi. Sasa. Iki lho, biasane iki tak kono-kono putuku guys kok tukone Sasa. Biasane ya padha ae, tapi kan kulinane kan aku ngene iki to. Ajinomoto. Ajinomoto. Cap mangkok merah ngene gak tau diindes aku nggawe sampai cilik sampai gede sampai tuwek pantet Ajinomoto. Cap mangkok merah. Endorse kok ora mlebu-mlebu. Belas. Ya halal pisan. Murah. Aku murah meriah pokoknya. Tapi kok gak tau dindos ngono kok ya banten lah aku nganggo awit cik aku bayek lahir. Iya. Wis nganggo Ajinomoto masakne saking pinter iki ya nganggo Ajinomoto karo Sasa. Gak tahu gawe aneh-aneh. Sekelo isi pira to mak lelene? Isi aku nak bakul isi 9, nek isi 11 ki cilik. Isi 10 ya lumayan cilik kabeh. Tapi aku isi 9, nek isi 9 ki gede-gede. Gak dindasi.
Lah belanja ning kene pasar sayur. Alah, aku kira tahu belanja nang pasar sayur. Belanjane nang Lek Lasmi. Jadi nang digawekno kae nek dingin. Yo kelak yen ning senokone. Nek senokone yo lu yo tak ketok, nek tak ketokne yo kebudi. Aku ki yo sopen guys, aku gak dek eling-eling iso anake yo sing iki Mas Hawi wis gak aneh-aneh. Omong yo biasa ngene iki aku. Gak tau tak wawahi. Apa piye nang wae terus yo omongane wis iki ya ta. Wis pokoke. Apa diawani? Masih diomong apa ya. Pokoke apa enak iki ya iki. Gak wae. Yo gak kalem, yo gak kasar yo wis. Pas. Iki pas. Fresh. Gula. Gitu ya. Tuh bulan entek. Zakat ngono kae tanggal piro, Mak? Zakatan ngono kae lho. Ya rakbiran. Kurang piro? Sedino sesuk. Takbir kurang. Cukup nih takbir di sore to. Ini sore ini. Aku gak tahu takbir beras kok regane beras. Aku ki duit nang zakatku. Mat ya zakati enu, nak mat enu ya tak zakati. Piro rong batok. Rong batok setengah apa belum? Lali aku ora tau nganggo beras kok. Nganggo duit aku. Aku nak matno kae nak tabungan kene ya karo tuku sitok. Mat yo sak. Mesti Iya, balele paling daging. Ayam tak masuk nih sini ben resep. Ya aku piye tak kayak tomat, tak kayak bawang, kodong, tomatnya kok niki. Apa larang piye tomat? Tomatnya larang iki. Terus sakjane piro ya? Dhisik kan 16.000. Nae potongan ki 8.000 ki nak. Nae 8.000 ping pindho ki berapa? Iya, bener ta 16. Bener. Untuk namat ki yo murah, namat yo 8.000. Setengah kilo wis setengah apa? Kilo toh. Namat tak kayak blimbing. Bimbing lho. Iya toh. Enak Mak, enak kecute ya. Namat yo. Kayak anak ya. Nggonku ya enek ngene anu entek rak ndino tak peki. Sing kembang meh. Wis arep kembang yo jane. Iki wis belah. Iki udan bawang, Mak. Apa-apa wis? Kacang panjang. Kembang. Udan sambang. Kembang. Piye nak iku? Enak toh. Iki wis tak kumbah lho guys sangat rupak. Diumbah ki. Steril. Kabeh ae tak kumbah tok anak tak kumbah. Aku dhewe ra doyan arep kumbah. Aku nak bothok is tak kayak ngene iki guys, mangkane nak tuku bothokku kuwi kadang diomongi wong. Anak sing ngomong kayak komen iki kurang pedes semene Mak Sawi. Piye? Regane nang bocah cilik-cilik gak oleh pedes karo wong. Nek sing digone alun-alun. Yus, aku pokoknya ya sedang-sedang aja. Tak tugeli Lombok ngono ya ora oleh mergone nek kadang cah cilik njaluk ceplus, cicak-cicak tau mergone. Jadi aku sampai saiki iki nak sayur ya gak oleh asin nemen. Ini darah tinggi. Ngono lho, aku ki wis paham karo wong-wong wis di komeni wong ngono kuwi aku ya matur suwun.
Aku ki gak oleh pedes, yo gak oleh asin, aku yo tak turut. Nak nuruti wong sitok njaluk pedes, njaluk ngene ndase mumet. Iya to. Heeh. Sing tak turuti ya sing cah cilik barang kuwi njaluk mangan. Aku tuh kan godhok Mak Sawi mesti ngono. Masih cilik ya. Heeh, cah cilik kuwi ra godhokku ya mah. Nggih tas sekolah-sekolah kuwi. Mak aku tuh kan godhok Mak Sawi. Ngono. Makane aku yo gak pakai pedes. Engko nak pedes cah cilik gak doyan, guys. Kok sing mangan gak wong tuwek tok. Nak tak tugeli lombok ngono kae yo. Kadang titik disisihne. Amat ya, mak aja kayak lombok akeh-akeh sama tugelane. Masa anakku nyomoplos kicat-kicat. Gak njowong. Naruh. Ora apa-apa aku ki lho ngene iki tak tugeli lombok, guys. Rasamu gak tak tugeli dak. Iki tak tugeli mengkone kan kurang pedes saiki. Aku gak tau posteran regane ya tak bujel wae. Ini tak gunting, tak kei nak ijo kuwi. Kadang kan gak ketok to ya ini. Diceplos anake. Dikira nangis kicat-kicat. Wong kene. Ya wong kidulan wong kene ya padha ae. Kan gak ero to bumbune kan dielokno. Terus diulet ning mboke kecoplosan lombok. Banyake aku diseneni. Mak aja Ceduti lombok, Mak. Lagi khusus sing dewasa ki. Ya, pokoke ya surah dewek-dewek nih. Apa enake ngene iki? Wegah kok kon dewek-dewek nih. Wong sing mangan pedes karo gak akeh sing pedes jane. Akeh sing gak. Lah ngene wong, piye ladene wong sitok-sitok kon dewek-dewek nih kaya aku gak sedo botok-botok. Iya to. Rego lombok mudun tapi. Masa? Nang lemah. Nyurang karek piro ya? 80 apa piro? Njek iki 130 ya, Mas. Iya. Yang ngono kuwi lho, munggah mudun padha mbek Brambang. Brambang saiki ya 30. Nek kapan ke 35, 32. He. Tekku sitok wit rambuh ngono tak goreng. Aku nak botok ngene iki, guys. Sembarang enek nang wajan iki. Sing blimbing nak ndek blimbing ya Brambang anu godhong sembarang lho kok. Aku enek wong botok isine lombok garing tok. Didene aku, "Iki botokmu to, Lek?" ngono. Lho. Sorry gak ya, aku gak botok ngono kuwi. Warnane aku anu abang terus campurane aku blimbing lo terus petetan lombok, terus bawang bangkok iki lho daun Brambang terus tomat aku kok lombok tok ngono ya ora to gak lombok tok ngene iki aku deh Cuma itu pusing. Wis ngono ya guys ya pokoke ditonton ae karo masakane Mak Sawi jangan kuatir pokoke higienis tok Higienis. wong tuwek iki nang ngomong iki yus ngono kuwi ceblak-ceblung gak iso kon les kon titis no ra iso yus enek menggoke ya ta Iya. pokoke yus ngene iki steril ki ngaran steril ngono nek wong tuwek iki digawe menggok-menggok ngono kuwi ben enek kembangane ya ta terima kasih yang menonton Mak Sawi sama anak-anaknya saudaranya pokoknya sekabeh lah anake Mbak Manuhara terutama sing bakul kuwi muga-muga laris manis pokoknya aja nek alangan apa-apa ikhlas lahir batin ya pokoknya karo Mak Sawi iki ya niki semoga lancar. Terima kasih yang menonton pokoknya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jangan lupa